Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pitepangaken asma kula Mahisa Arya Saputra, nomor 2 sekawan 03 0 saking kelas sekawan B. Ulangan pendidikan bahasa daerah, dosen pengampu Galih Isti Ningsih. Register pendidikan. Teng mriki kula badhe nyekar Mas Kumambang laras pelok patet 6. Sifat tembang nelongso lirih welasan kumambang. Sugeng midhangetaken. Monem cici rolu cinemo cirolu lulu rociro nemo momo nem ciro nemo luroci cirolu lurolumo nadyan sile popo biung kaki nini satu ulur yang sana kalamun muruk tan pece nora pantes yen nuto. Tembang Mas Kumambang wau gadah makna niku maringi piwulang punika tiyang sepuh piyambak utawi tiyang ingkang kita kinurmatan punapa malih kedah dipun gatekno kanthi temenan lan dipun tampi kanthi ati-ati. Boten parang menawi kita ngutamaken utawi nulodo piwulang ingkang boten sae amargi saged ndadosaken kesalahan lan ngrusak budi pekerti. Matur nuwun.